Sawangen mburimu kuwi. Lho, rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya, kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso welempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den, omong kok senani crebang-crebung. Oh ya ceblang-ceblung. Crebang-crebung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyuwun ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Mengko nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok.